Ingkang sampun parang rawuh. Kang Gareng, Kang Gareng. Dawuh Mas Petro. Lah kok ora dandan ki piye, Tru? Pambiwara kok ya. Oh, pambiwara ya. Kita bagus-bagus ke dandanku. Oh, nggih. Iki ndobel MC karo Jeng Lia iki, Mas jenengan macak ya ora iso mosok pambiwara macak Petro. Wah, jan wong awan iki awakmu nyambut gawene tenanan ya. Wah, tenanan. Ya protokol pambiwara, MC. MC campur sari. Esok jare buka parkir barang nang sekolah mau. Iya. Komplit tenan, apa-apa diayahi. Kowe mau dandan ning endi? Neng sekolahan kene iki. Padha. Iya. Ning emper sekolahan to? Emper sekolah. Lah bingung arep pipis to aku. Lah terus Gak ngerti kamar mandine. Aku ning sandik mobilku ngene. Terus tak pawiki nganggo aqua. Astagfirullahaladzim. Lah kowe mau ning endi pipise? Ya neng kono kuwi. Tak kira ki lak ya. Ya neng kamar mandi. Bul nggonmu to kuwi mau. Derek remen derek bingah ya Mas Petruk, Mas Sadi Bayi. Heeh, Kang Gareng. Hajat siang punika Kang Ginelar Bapak Sumadi Bu Miwah Ibu Sumarni. Sumarni. Bagian Daup Manten. Mbak Muhibah Fatatika. Sarjana Komunikasi. Kalian Mas Muhammad Kosek. Kowe macamu ngono matamu wis rusak to jane iki. Matamu dhewe. Umur wis. Lah maca kok oleh ngene iki lho. Lah saya ngene ora ketok kaya apa. Pak Haji Mahib iki sing piye sepuh wae maca ngene wae ketok kok. Lah beliau sehat selalu kok. Lho wis gak sehat to? Dhisik ora sehat saiki aku. Mergane ngomong. Minum biomoringa. Wah, enggak ngono ae. Tenane. Mas Muhammad Aryo Bagus Prakoso. Bener ta iki? Sarjana teknik. Niki kedua-duanya jauh, Le. Heeh, sangka Sing putri ki sangka Jambi. Sing kakung sangka NTB. dadi manten ning Tundungan. Dadi manten neng Tundungan. Wong sugih kok. Iya, Dolane neng Amerika, ya. mangane neng Hong Kong. Lah nek sampean? Adus neng Malaysia, Heeh. katokanku neng Singapura. Saka Malaysia neng Singapura tak tutupi ciduk. Saukuran kok. Wong sugih ya soalé. Wong mampu kok. Aja. Dolanku kuwi mau. Manganku saiki wis ora doyan sego. Lah apa? Pizza, spaghetti, hamburger. Man pizza barang. Lah Lah kuwi kok sliten. mobilku Alphard kae. Heeh, saiki mbok Tak nggo tarangan pitik. Weh. Tenan, saiki numpakku mobil sport Lexus Lamborghini. Weh. Hobiku dhisik pit-pitan, Saiki hobiku anyar. apa? Ngapusi wong. Bener. Muga-muga pepanggihan siang menika ngantos rampung. Heeh. Purwamadya Wusana manggih rahayu wilujeng ora ana alangan sawiji apa malah kepara kebak berkah lan barokah. Allahumma amin ya Iki rabbal mau alamin. iki aku jane rada mangkel. Ngapa to? Iki lho manten ganti busana Heeh. nganggo putri Domas kok gak nganggo cucuk lampah. Kowe arep adol awak meneh. Kowe mantan cucuk lampah, ben payu protokol MC cucuk lampah. Enek lowongan. Apa? Isah-isah kae lho. Wong kok arep apa jagat diemperi. Wong digawe saiki kok do pokil ya. Pokil piye? Kirap kok nganggo cucuk lampah wis ngirit 600 to. Lah, gur ngirit 600. Aku wingi duwe gawe ngirit sak pol-pole. Weh, ngirit piye? Aku mantu anakku Heeh. nanggap Monata, Palapa, Alhamdulillah. Sangkuryang tetep tak jak. Kawan. BLS tak jak tetep tak jak. Ning kaset. Nyetel YouTube. Pas disetel ki enek sponsore. Iklan. Shopee COD ngirit kuwi aku ngono. Luar biasa. Ya Kang Gareng. Kangen nang Tundungan iki. Heeh. Penyanyine ana 3. Ana Lia, ana Citra, ana Sari. Ana Sari, ana Sing arep mbok dawuhi sapa? sing tanpa resiko sik. Heeh. Lia lak bojone Mas Nardi. Iya. Citra bojone anake Mas Mas Nardi, Bayu. mantune Mas Nardi. Iki sing tanpa resiko. Lah kok tanpa resiko? Rondo, Bro. Kowe iki anggere kabar rondo kok sik dhewe iki lho. Lho, jenenge kan ora resiko ngono lho. Ya. Sebelumnya berdiri Heeh. tak tekoni sik, bener awakmu rondo ya Nduk Sari ya? Nggih. Kronologine piye? Reta, kentok ngono ya. Oke. Ya. Ya sing diaturi sapa? Sisan ditawake. Heeh. Ya Nduk Sari berdiri. Hey!
priyayi kok jujure kaya ngene lho, wegah aku. Dhisik zaman dadi bojone kancaku. Heeh. Uripe kaya tertekan. Heeh, saiki Bareng rondo kok Piye? tenan. Moncer malah. Kronologine piye? Luar biasa. Ah, panjenengan. Awakmu ki lak adikku to, Nduk. Nggih, Kang Mas. Duwe adi sing kaya ngene wajib ditawake. Sapa ngerti entuk piyai Piyai tundungan utawa saking utawa para para tamu. tamu, iya Bener toh? ta ya? Iya, bener. Ibarat dagangan ditawake. Tawake. Engko nek ra payu pangan dhewe ngene iki. Ngono kok ya. Duwe Mas kok ya open ya, ora payu pangan Kowe ya dhewe. doyan to? Loh, ora masalah. Kowe ya doyan ngene iki. Ora masalah, sing penting wong urip ki mau apa to sing digoleki? Lah apa? Bolongan. Loh, kok piye ta? Kok bolongan ki lho? Loh, wong urip ki sing penting bolongan. Kok iso? Omahmu ana apa kowe sugih? Heeh. Omahmu magrong-magrong. Ya. Nek ora nek bolongane, kowe rasa mlebu ning jero omah. Oh iya iya iya. Mobilmu putih apik kaya ngono kae. Heeh. Nek ora nek bolongane, ya ora iso mlebu omah. Anu Oh, ning iya. nggon Mobil. Iya iya iya. bojomu ayune kaya ngono kae. Heeh. Nek ora nek omahe sing gedhe, ya ta. Kok ngeyel kowe. Wes kono anunen. Anu men piye? Wong jare kan arep reyoni karo adine. Nggo wong loro nggo kletik-kletik yo. Rene ya. Kene Tak kene. tengah nek nu. Kene. Ya, siap. Pelok barang. Ya. Pelok barang. Oh, wis sarimbitan. Ya. Wah, Manten podo- lanang, Manten manten putri. wedok, Iki? pawang udan. Aku pengulune no. Oh, penghulu to? Sing nemokke no. Oh. Gantine Pak Haji Mahib no. Sing dongane Pak Haji. Oh, sing dongane Pak Cocok Haji, sing cocok. dongane kowe luput no. Lah kok iso? Pak dongake le urip murane apa-apa, sak yahene ya ora Gak ada apa-apa. Mangga. Santean. Gegarane wong akrami. Sone apik meneh. Weh, Azam. Oh. Azam sound system. Kepanjangannya ngerti ra kowe? Apa? Azam Murad. Ora yo. Eh, Azam. asam lambung berarti. Tutup pada turupa. Video syutingnya Dahlia. Aku mau mah bali mulai. Pripun? Jelas nyawang cah kuwi. Seminggu iki petok ping 5 iki karo cah kuwi. Ora. Kondang tenan iki. Nah aku apal, syuting iki Dahlia nang ndi kon Dahlia apal. Lah kok iso apalmu? Seragame yo nggo kuwi terus syuting. Among ati pawitane suara kok iso neng usuk-usuk kaya Lah, iya tikus toh. ya. Sangka apike sound systeme lho iki. Coba nganggo sound kurang ini iki. Nek soundmu piye soundmu? Ker ker Kuwi bener. kuwi soundnya jebol kuwi. Mini kompo. Mini kompo. Luput pisan kenopi san yen gampang luwe gampang yen angel malah bubuk to kowe iki malah bubuk Ngematke kok bubuk. Lepas iki. gon angel kok ya. Yen angel ke langkung ngrungokne suaramu iki tenan kok Den. kepiye Kowe enak ngono. Aku mbayangne usum mudan ngene nyetel rekamanmu terus neng teras karo nyeteti manuk ngombe Cepakane kopi. pacitane telo bakaran. Wah seruput Bang Plecet teko minggat. wong kondang kok duwe utang bank iki Hobi. hobi kok utang iki lho Hobi aku tutup manci we kredit kok. Ben sejahtera. tan kena tinumbas arto ya
wong ayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani BLS ki campur sari juara. Juara. Penabuh iki penabuh legend kabeh. Legend iki tuwekan kabeh. Iki sak baraan kabeh. Kandhen. BLS iki urip cek matur nuwun lho. Kok matur nuwun piye to ki? Lah iya sih urip matur nuwun terus tetap eksis. Aku wis 2 tahun gak dijak. Loh, lah apalmu mung jambu alas kok ning kene. Sing marahi cah saiki jambu alas ki aku lho. Apa ya ngono ta? Oh lho mangsamu. Aku sing ngendangi seneng banget. Kendangane awang ki sekarane komplit dijogeti ya penak. Sing endi to? Cah ireng ka? Apa nek kendange? Enak ta? Enek dadi Ora ketok endi. saka irenge. Saka irenge. Ora. Sing tak sawang kendang gede kae. Kuwi omahe kene lho. Lah wong ireng ki apik kok malah. Kok apik piye? Awang kuwi ireng ki berarti bocah kuwi duweni jiwa nyambut gawe sing hebat. Kok iso lho? Wah, ireng kuwi sehat. Kok iso contohnya sehat? Lho, wong ireng ki terhempas sinar matahari, terpapar sinar matahari tetep wantek, Mas. Beda karo wong putih ringkih. Ora enek kok lara kehitaman ki ora enek. Lah terus lara keputihan oke. Pokoke apik ireng. ning apa-apa ya menang putih to. Ngomong sapa? Agekne ibu-ibu kuwi golek beras ki sing kualitas apik ya sing putih. Regane beras putih piro? Paling pol piro? 10.000 sekilo. Lah beras ketan hitam. Lho, larang le. Apa meneh nek wis dadi anggur. Larang meneh. Lho, ning cek menang putih. Apa? Agekno kendaraan ya gagah putih. Alah. Mobilku Alah. Toyota Ras Alah. putih. Alah. Mobilnya Pak Haji Fortuner putih. Mudan kena bletok gampang reget. Lah terus Mobil ki apik ireng-irenge sepur akeh sing numpaki. Aku duwe mobil putih nganggur PN. apa? Ambulan. Kowe sak lampune kae. Lho, ning agekno wong lanang aku ya wong lanang lho. Golek bojo mesti ya sing kulite putih. Ya bener golek bojo wong lanang sing digoleki putih. Ning tekan kamar engko sing goleki ya irenge padha wae. Lambe. Aku nek orang kepethuk ireng orang mandek lak goleki to. Mbrono Ireng endi ngono. Ireng. Kok ireng? Bunga sus
limpang segane dadi salatar jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah padha dilakoni joget kita Kang kuwi enek patokane iki guru joget nah guru beksa guru busana komplit ya Mas cara guru wah apa wae nek beksa piye iki jenenge ulap-ulap ulap-ulap iki jenenge tawing tawing iki jenenge ngrayung apa ngiting ngono iki jenenge ngrayung nah ngiting ngrayung terus joget iki ngene patokane nggih mendak siji mendak loro terus nyewu nah mendak siji mendak loro terus nyewu terus ngijing nek joget teko nyewu barang apa hitunganmu somben senengane iso teko nyewu teko ngijing nek jaman saiki modele ngene ngono apa jenenge oke joget anu apa cik-cik ya wong saiki perkembangan zaman. Wong senggaan wis saiki akeh Oke, contone dhisik woyo-woyo. Jos saiki. Hae zaman dhisik. Asolole. Ya, ganti meneh Ici Kiwir. Ici Kiwir saiki. Terus Ala Kadir. Heeh. Lah saiki kok anyar neh. Apa? Sogok keri-keri. Enek ae saiki. Sogok keri. Ya kuwi kemajuan zaman. Mula awake dhewe apa meneh sing ndek anak cilik ya kudu bisa menfilter, ya ta? Iya. Tembung kuwi ya kudu dijelaske. Sogok ki apa, keri ki apa, ngono. Jenengan jelaskene piye nek anakmu? Sogok ki apa? Anakku sing cilik ki cara cerdas kok. Piye? Anu, yah kok anek sogok keri ki apa? Ngene lho, Dik. Kupinge bapak iki lak gatel. Bisa kok nganggo katen bat. Kuwi keri, Dik. Ngono penjelasane. Oh, cerdas sak ya. Cerdas wong aku ki iki lho liya kuwi ndek tak dolane nggonku. Nyeluk aku, "Dek, sadek." Ngono to. Anakku sing umur 5 tahun iki aku mulai tanggapane ngene iki. Weh, sadek mulai. Rat biajine to cah iki. Anakmu kae. Anakku. Tapi kan ngajine pinter anakmu. Pinter. Wong kowe masange diyasinke no kok. Ngajimu apik. Abene. Anakmu cerdas. Dasare ya bapake cerdas. Bapake cerdas pinter ya, Mas. Anakku bodoh ora apa-apa, aku bodoh ya ora apa-apa. Loh, penting ndek duit. Zaman saiki penting ki ya cerdas to, kepinteran to. Penting ya ndek duit kuwi kok. Cerdasan nek ora ndek duit nggo apa? Loh, zaman saiki lho wong ki wiwit cilik sekolah kenyang PAUD, SD nganti ke perguruan tinggi lho. Ada pepatah mengatakan carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Tekan negeri Cina nek ora ndek duit apa arep pengklek. Yang penting ya duit. Lho saiki nek kowe ndek duit akeh kowe bodoh ya dihapusi wong. Ya ora iso ndek duit kok dihapusi ora masalah. Saiki ngene. Apa? Zaman maju, wong jajan ning restoran kuwi
ora sah obo, nanging kudu nulis. Lah nek kowe bodho caramu nulis piye? Ora iso nulis ora apa-apa, nek iso gambar. Lho nek kowe pengen wedang kopi gambarmu piye? Gambar gelas tengahnya durek-urek ireng, wedang kopi. Lah nek kowe pengen ayam goreng, Kuwi yang gambar pitik kayak panggangan, ayam goreng. lah saiki nek kowe pengen ngombe susu, Ora usah digambar. lah piye? Pelayannya celuk. Piye? Nduk. Ngono. Kuwi nek apa-apa mau Susu. angel meneh. Apa? Kuwi nek apa sosis siji ndoke loro. Lah piye? Obane piye? Kok jek duwe kok ngene. Sosis. Oh, sosis. Wah, rondo kangen iki. Ora apa-apa, Nduk, ora apa-apa. Ora apa-apa, sok meneh ya. Iya, habis gelap terbitlah terang. Amin. Monggo lek sing ngersake monggo. Ning nggih kuwi ibarate kendaraane barang second. Heeh. Ya minuse lecet-lecet pemakaian. Kene-kene, ya. Apa kowe pancen ra kelingan jamane semono limas kowe janji bunga susah padha dilakoni. Matur nuwun Matur Dasari. sembah nuwun Kang Mas. Lungguh meneh tak dongake sugih rezeki ya Nduk, Amin, berkah barokah. pangestunipun.